Nggih, Pak Digareng mang komentari. Bab napa? Niki wau babakan Paranggono sing mempunyai karakter sendiri-sendiri ngoten niku wau. Niki miturut penemu kula, Mas. Nggih. Dunia seni itu bisa dikatakan lumo ning ya iso diarani kejem. Kok saged? Lumone yen wis dadi iki rejeki banyu mili. Leres. Ning kejeme bila tidak bisa menimbulkan karakter pada dirinya, dia tidak akan muncul. Nggih. Loh, nadyan ayu, nadyan pinter ning yen ora duwe karakter ora bakal muncul ke permukaan. Nggih, leres. Nah, tadi pancen yo seni iki angel kok. Nggih. Saya bab ngene iki kaya awakmu ki statuse apa? Penyanyi apa sinden? Ya penyanyi ya sinden ya iso sembarang kalir. Oh, sembarang. Aku nek kon nyanyi ya nyanyi, dadi penyanyi ngono kae macak penyanyi iso. Nek kon dadi sinden ya macak sinden iso. Nah, saiki tak kowe kepengin dadi sinden kudu ngerti tegese sinden. Nah, ilmu iki. Yo, sinden ki siap menerima perintah atasan dalam hal ini dalang. Nggih. Den kuwi den sawang lan den rungokake suarane. Yen jaman biyen sinden gur dirungokke. Nek yen sinden saiki disawang mula do dandan ayu-ayu. Nah, beda dalang. Nggih. Daki dalam bekerja semuanya badan bekerja pula. Langkahnya selalu diikuti anak buah dalam hal ini yoga lan pesinden. Dalangi nadyan lungguh ning sak awak kujur nyambut gawe kabeh. Wiwit kene mikir, kene nyawang, kene ngrungokke, kene ngucap. Tangan Atine rasane kecekel, tangane obah, sikile sik mancal, sik ngempet nguyuh barang lho. Kuwi tenan terjadi. Kuwi ya kerja lho. jenengan nate keblet pipis, Pak. Masalah mambengi demi Allah. Aku wis limbukane wis krasa nguyuh. Terus pripun, Pak? Ya tampet aku. Carane? Ya tampet piye carane? Lah piye? Lah kuwi anggere jingune lan duwe aji dhewe-dhewe duwe. Apa kuwi jeneng ilmu dhewe-dhewe ta, Kan? Ya nyuwun karo Gusti Allah, ya Allah, kula tasih nyambut damel ngantos enjing. Nyuwun pangapunten ampun ngantos menika mangke ngantos medal. Medal-medal menawi sampun dugi ngreya kali Bu Kesi ngoten nggih medal ngoten niku. Apane? Aku ora nyandak aku. Aku rampung wayangan lak yo mulih ning omah to, Nduk. Nggih. Teko omah karo Bu Kesi to mulih ku. Mosok aku mulih karo sapa? Karo Bu Kesi. Lah teko omah terus aku pipis ngono lho, Mas. Apa ngenteni ning omah? Kowe mula yen kowe jegur ning dunia ngene kudu ngerti bab dunia kaya ngene iki, dunia wayang kulit. Nggih. Wong mbak-mbak wayang kulit iki kita tradisional sebetulnya ini modern lho. Alat iki modern. Nggih. Loh, iki jenenge apa iki? Alat iki? Gamelan. Gamelan ki basa apa? Basa Jawa. Basa Inggris. Kok iso basa Inggris? Gamelan kuwi basa Inggris. Game ki game, len ki garis. Dadi permainan sing nganggo garis utawa aturan gamelan game len. Wah, ngono. Wah, aku ki jane apa ora dosene aku dudu kowe. Ngono? Heeh. Dadi apa-apa ki ana tegese, Nduk. Heeh. Ora waton jenengke. Mula diarani apa ki? Sing nabuh apa ki jenenge? Gender. Lho, sing nabuh kok geden. Lah sampean diting apa? Ora sing nabuh ki jenenge apa? Yoga. Pengrawit. Pengrawit. Ki penabuh gamelan gaweane. Heeh. Ngraki ngracik notasi dadi gending sing kepenak dirungokke. Wiwit bonang nganti gong ki kudu kerjasama. Nah, kuwi. Oh, ki ngelmu tuwa iki. Iya. Ketemune ya ning kene iki. Engko tak catete. Ngono. Ayo, saka tuane amen tiba ayo. Kowe ngerti iki jenenge apa? Dagelan. Ki dagelan ki dasare kudu lucu. Nggih. Gelem sinau nadyan wis payu. Lan Lancar lan urane rezekine ya gumantung sinaune kuwi. berarti semua orang itu meskipun udah tua cek enom karo sampai tua iki kudu sinau. Tetep
sampai ke liang lahat paribasane ceceplah ngilmu. Oh, ki ngono ki kaya iki jujur. Ketoke kowe iki najan isih cilik ning lak bawakmu semene wis kaya cah dewasa. Wis duwe pacar apa urung? Urung. Aku ki ayu kaya ngene iki tapi ra duwe pacar lho. Ngene lho, wong lanang ki sing digoleki wong wedok ki telu. Apa? Ayu, Heeh. pinter, gampang diapusi. Lah masalahnya aku kira gampang dihapusi lho. Makane kowe gelem mau diapusi. Lah nyapa? Ya mau. Gendang duwe pacar, Mau, aku mau pacaran sih. terus nikah. Ya ora, pacaran ki 17. Penting ki mikir belajar sih. Mikir apa? Mikir apa? Belajar sih. Oh iya benar. Itu Belajar karir. Mas ya pelajaran ora patek dong, ning kan ya sinau sing karier. Betul. Biarpun setinggi langit namamu di atas panggung, ning belajar itu penting. Inggih. Lah anu digandhengke sisan, yen kriteriane wong lanang sing apik kanggene wong wedok iki piye ra? Lah wong wedok mau wis enek 3. Wong lanang sing apik piye? Tanggung jawab, 1, melindungi, 2. Yang ketelu, gelem rekoso. kepapat. Telu wae aja papat. Yang keempat itu harus jujur. Lah Itu kuwi yang dicari. wong lanang jujur kuwi sing paling abot. Jujur dalam hal apapun, dalam hal sekecil apapun itu harus jujur. Dadi iki keterangane Niken wis memberi kriteria sapa sing gelem ngapeli dheweke. Iki kudu kaya ngono. Tambah jujur penting. Isih siji sing penting banget. Apa, Pak? Urip. Ana meneh siji neh, wong lanang kudu wedi karo bojone. Aku ki ambok ning panggung iki kaya singa paribasane ning omah ya kalah karo bojo. Ah iya, padha aku ya ngono kuwi. Oh, berarti semua takut istri. Hah? Semua takut istri. Ora kok takut istri, menghargai, menghormati. Kan sumpahe orang mencintai kan tidak seharus sampai menyakiti istri ngono kuwi. Mergo ngene kan, kanggone wong lanang ya aku ya nun sewu. Yen uripmu pengen mulya donya tekan akhir, ada 2 wanita yang harus dihargai, dihormati dan dibekteni. Siji ibu, loro bojo wedok. Kuwi loro kuwi. Ngono. Sik bojo ki ya wedok. Bojo wedok napa enten bojo lanang? Bojoku wedok ibu kan. Ah ya bojo ngono kuwi bojo wedok. Apa Dan apa juga kuwi ya istri bojo lho, lanang. Pak. Ayo. Ning ya ki karo belajar membelajari si Niken wong isih cilik. Niki tesih alit lho Bapak Ibu. Niki tesih udakara umuripun nggih 16,5. 16 tahun. Iya, Umur mari, ana tengah. mari ngene kan anu 17. Oh ya. Heeh, dadi saiki 16,5. Berarti urung duwe KTP. Urung foto KTP. Ya ning hati-hati ya, Nduk. Nggih, Nyambut Pak gawe Dik. sing hati-hati. Nggih. Irenan iki Bapak Sumarno sak keluarga saking tertipe anggone apa gula wentah keluarga iki dadi uripe sak tiba-tibane kepenak. Amin. Amin, ya rabbal alamin. Nembang nok, coba kaya apa? Sing halus napa Pak? Sing aluse mau sampe rung tau bawa ket sore lho. Oh. Sing diarep-arep Pak De Gareng. Bawa. Ayo, Nduk. Nggih. Tak Bebas mati. apa? Srekmu apa? Ayo. Bocah iki rada watuk. Ayo. Aja Niku dipaksa nggih, apa-apa. bawa Dimas Niken Salindri. Hah? Dimas Niken Salindri. Pangkur. Nggih. Oke. Ayo. Sadiasmo ngono apa piye? Heeh. Oh iya Sadiasmo. Iki sing nulis iki Bapak. Bapak. Sing nulis Bapak nggih to, Bu? Oh, Terus Bapak Cahyo. sing nembang ki Ibu. Oh. Sing nulis Dimas Niken Salindri Sandi Asmo kuwi Bapak lho. Bapak Cahyo. Konoan ki sapa nulis? Konoan dengkulmu mlocot ora. Ki dalang cahyo ku tadi konoan. Iya. Allah, nang KTP tulisane yo konoan. Ayo ora kaya. Dimas Niken Salindri. Ayo Ya, pangkur. Sadiasmo. Coba kaya apa, Nduk? Ya, kowe sik kelingan aku malah lali wisan. Ayo. Aku lagi proses gawe Sandi Asmane Tuti angel ra dadi-dadi. Ya, Nduk. Dimen Buddha yang rembaka Mas. masih
tegese perawan saka Kediri. Kediri, heeh. Sa? Salawi reng-reng nambang beksa wes linambaran jiwa tama terakhir driya sumarah mring tepuk tangan Bapak Ibu dumateng Niken Salindri ya luar biasa. Apal to Nduk sampean lagune kuwi? Wah niku favorit kula ya, Pak. Nek dikengken bawa niku kula teng pundi-pundi mawon dalange siapapun kula bawa niku. Apa iya? Ora pengen mene royalti ning aku ngono. Ya Allah. Royalti ora kudu duwe. Lha napa, Pak? Lah Bapak lek anu Bapak nyuwun apa to, Pak? Bapakmu ki royalno ngono lho. Ora. Bapak Cahyo nyuwun apa to, Pak? Nyuwun apa? Ya ora apa kapan-kapan iki pentaso karo manyangkaran ning nggenku men tonggo-tonggoku seneng ngono lho. Oh, siap. Aja larang-larang ya. Pun khusus jenengan gratis, Pak. Engko bintang tamu ya Pak Digareng. Pak, aku gawekno sik to. Niku nek campur sari mayangkaran niku mboten nusan damel dagelan niku pun gayeng kok, Pak. Oh, Nggih, estu. Tanpa pelawak wis gayeng. Nggih, sudah. Aku nyapu-nyapu ya iso kok. Nyapu Oh, apa? anggere kancane katut entuk rezeki kok kowe. Aku gawekno ku lho. Sandi apa kuwi? Sandi Asma. Kok Sandi Guna? Sandi Asma. Asma ki megeh-megeh. Sandi Asma. Lah wis tuwek kok. Loh. Lu justru sing tuwek iki biasane ditembangke Sandi Asma ngono kuwi dadekke dalange saya kuncara. Ah iya, brimob kali. SK. Maksudnya apa nak Cahyo? Apa nggih, Pak? Tibake apa? Anda langsung mawon nggih, Pak? Ana langsung oke wis seneng aku kuwi. Lagam ki? Nggih. Iya dong. Cocok. Pokoke bangsa lagam tak dukung. Ah iya. Yo tetep joget garenge ora. Yo ana langsung coba. Yuk. Pangatara ngira nalang sakatiku sarawengi kang ado papane
dua kali. Pasti mring karasane yang wedi. Duk, ayo. Karyane sapa to nduk iki? Hah? Karyane sing. Mboten ngertos, Pak. Wah, Mbah Narto Sabdo. Narto Sabdo. Wah, elok tenan. Aku ya gumun ya nyatase bocah iki rung lair lagu iki wis di gawe ning ya dheweke isih mersudi kepengin iso. Lah iya. Malah zaman saiki sing lagi hit-hit malah tembang-tembang lawas kuwi lho. Lawas. Nggih. Ngono nek ada. Ah, ngono lagi hit meneh. Malah iso dadi sasmita sapa ngerti lah wayangan-wayangan sing model klasik iso hit meneh. Nggih. Ah, pancen sing lawas-lawas sing tukul kuwi lawas-lawas anu tambal ban kuwi. Heeh. Kuwi lagu lawas kuwi. Oh. Lha saiki rumah makan barang sing apa kuwi jenenge sing ber-AC terus sing mewah-mewah malah longko sing payu. Nek yen lesean terus gawe gazebo ngangge omah limasan malah sok akeh pengunjunge kaya ngono kuwi. Nggih. Heeh, ya murah soalnya. Heeh, ngono kuwi. Nduk iso istirahat sik nduk bar iki. Kasih. Kasih bar iki ya. Ya, Apa ya? Nggih, manut, Pak. Selane nong winong ayo nong. pinong meneh. Pinong iki cah pati lho aku. Hah? Pinong iki cah pati. Tulung aku. Oh, cah pati. Kok iso? Oh, urung tau dolan ning winong to kowe. Wilayah to. Lah iya. Ponorogo ya ana winong jetis kono. Oh, ana ta. Ana, Oh, iya. Ah. Tau itu duit kok kono aku. Ayo. Ayo nong, Enak. nong, nyat. Ayo. Ayo ngono. Kayak pramugari pesawat selamat pagi. Saya baru bangun, Pak. Tadi baru ketiduran sakser gitu. Ngono kowe jujur, kanca-kanca ki rawane jujur kok malah kowe jujur. Enggak apa-apa, saya tuh anaknya jujur, baik hati, tidak sombong, nerima, apa-apa tak terima, kayak gitu, Pak. Saya tuh anaknya sangat-sangat Masya Allah, tabarakallah. Ayo layak gampang kapusan karo wong lanang. Lah, niku lho, Pak. Astagfirullah. Kuwi ora Gimana ya? jujur yen kapusane ya goblok. Terlalu ini loh, Pak. Terlalu baik hati, terlalu halus. Ker. Terlalu halus no, dan aku ki jan Alus si siwir kok piye? Alus. Ya ning ngene.
Ya wong ya karakter manusia beda-beda, mungkin itu karaktermu ya muga-muga ora kapusan tenan ya, Nduk. Amin. Mula ya ndang nikah. Ampun. Oh, Lah wis. kuliah ora rampung kok nikah piye? Nggih. Wis nikah. Derek. Ya kok sampun. Maksudnya jangan. Oh, ya. Bahasa Jawa itu emang ada ini Pak, sampun ini ada dua arti. Kadang bisa diartikan sebagai sudah, bisa juga diartikan sebagai jangan. Ya aku percaya iki. Iki Gitu. sale disiplin ilmune dheweke. Iya. Mumpung Mbak Wir gendar kan cecak karo awakmu, ninggalkan tresnan no. Ayo. Ya, aduh. Take Mbak Wir dikangeni kuwi yang karo awakmu kuwi. Saya kok jenenge Wir iki lho. Hah? Iki lho Mbak Wir. Mbak Wir yo. Danang Sutawijaya. Ayo. Niku anu loh Pak Jan, kula niku terharu. Kemarin itu pas saya audisi Sinden Idol itu sama Mbah Wir tuh ditutne sampai Jogja loh Pak. Ditutkan. Iya ditutkan terus digenderi dengan sepenuh hati. Saya tuh terharu loh Pak sampean. Ya Allah. Masya Allah. Iya. Dere wangi bapake mayang ora ditabur. Lah ya kepengin memberi semangat kepada generasi-generasi Betul Mas. Iya, ya ampun manisnya, Masya Allah. Caitan lah winongi lah. Oh, mulane korbane akeh. Lah modele ngene iki tak jaga jarak aku. Aku tuh memang terlalu baik hati memuji orang, pancen manis toh ya kan, Mas Danang manis banget loh orang. Imoet. Ya nong dibawani nong, kaya apa? Nggih. Jaranan dangdut kreasi Tungtak dangde. Ayo. Jaranan kok. Ora iki sik bawa kok ya. Oh, bawa ta. rineng kaindahe beksa Nenu senterewe jaran pegon luwes gemas nuju prana Mirong Lembang iki Pak sapa langsung maju lho. Oh, Pak Sumar. Oh. Iya kah? Pak Sumarno, Pak Sumarno. Nggih, Pak Sumarno Nggih, Pak kalian Sumarno. anu Kami tua. langsung maju. Nggih wonten dawuh napa Pak napa anu ajeng nyangon. Kayar pipis. Oh. Kula ngene. Oh, maju Lho, tenan, Pak Pak. repot-repot Maju tenan, lho, mriki wes. lho, Pak. Wes. Ya ampun kok ngertos nek kula niki kok sajake butuh disengkuyung ngono lho. Apa? Iki wedokan ngentekke omah, ngentekke sawah ya iki. Mboten. Wong arep ngrekam kowe kok. Ayo. Oh, nggih. Tresno sik nong, ayo. Pak Sumarno lho iki ngematke lho Pak Sumarno lho. Pinter agawe brangta sinden winang tulung agung Tak kira sinden ganyong. aja nganti ninggal
Mbok menawi Pak Sumarno badhe paring dawuh. Nggih, paring dawuh. Kados pundi Bapak? Napa? Badhe dawuh menapa? Nggih. Aturan pinarak mriki Bapak. Nggih. Ah, monggo. Pancing, Pak. Nggih, salim dulu ya, Pak. Masya Allah, kok piyayi kok bagus loh, Masya Allah. Jan. Ojo Gede ngece dulu, kowe, Jan. cah cilik ngece wong tuwa. Mboten, Pak. Saestu jenengan niku bagus lho, pun. Mas pun sepuh kok tesih kelihatan Pak, bagus atos-atos gitu. lho. Pak, atos-atos lho, Pak. Niki Mas Dalang potong. potong. Honore potong, Mas. Niki to. Lah kok dipotong? Nggih. Mboten apa, Wuh, Pak? ngati-ati niki kali rayap pun ganas niki, Pak. Ganas, Mas Gareng. Kok dipotong kenapa, Pak? Nggih. Wong tukang cukur. Iya, piye, Mas? Jangan Kula dipotong. nek Saya enggak ngapa-ngapa. ngoten, nggih. Pripun, Pak? Sepindah Mas Dalang, Nggih. matur nuwun sanget dalu niki Mas Dalang CS. Mbak Kesi tesih emut kawula nggih. Nggih. Senajan jane kula meh ndendha Mbak Niken. Lho, wis Nggih. ngajarine. Ngeten Pak Gareng. Kula niku rong bengi rasa turu gara-gara Mbak Niken. Lho. Saestu. Tak kira Jenengan rong bengi kula sesasi perkara mikir iki kok pian malah. aku ki mah rong sasi perkara mikir utang. Nggih, wis gara-gara Mbak Niken Terus rasa ndi? turu rong bengi tenan. Nggih, dos pundi to, Pak? Ngantos Nah, kali ngeten dalu. kula critake. Nggih. Pun dados kalih Mas Cahyo dintene Sabtu malam Minggu. Oh. Niki sidane nggih keluarga kula sing saking Tasikmadu mboten sios mriki, Mas. Nggih, nek malam Minggu kan libur. Nggih. Niki gandeng malam Setu nggih mboten sios mriki. Jane pomo malam Minggu dulur jenengan sing Tasikmadu saged mriki. Mriki, tapi kula niki malah alhamdulillah. Lah, Jane sebabnya malah sae lho, Pak. Lah ora Dulur jenengan benjing kan mriki, wong kula benjing prei payangan mriki. Pripun? Oh ngoten, kula cocok niki. dukung, kula nggih prei, kula dukung. Ngeten Mas Dalang. Nggih. Saat niki kan Pak Sumarno. Insyaallah mangke sanes wekdal nggih. Gantos Pak Sarmani. Nggih. Oh nggih. Oh nggih, kula dongake ngoten Mas Gareng. Amin. Nggih. Ngeten kula pun lagune napa mawon Mas Dalang sing dereng diayahi Putra Nusantara nggih. Sampun. Ampun wae. Kok diseke gugur gunung sampun, kangen sampun, sinom sampun, lumbung desa sampun. Lah lumbung desa aku ora krungu mang. Ayang-ayang sampun niken wae. Sampun Pak Lumbung Desa sampun. Sampun Nggih. full. Ngoten. Nggih. Caping gunung kersane Pak Sumarno saged nderek caket kalih mbak-mbak sinden iki. Dos pundi Pak Sumarno? Ngoten nggih. Caping gunung Nggih. sing dereng sinten Mbak Sinden sing dereng sinten? Kabeh niki dereng nembang niki. Dereng sinten? Nggih. Sing cilik, Iya, Pak. sing cilik wayune niki sinten niki? Oh, Birgita. SMP kelas Setunggal. kelas tunggal. Oh nggih. Nggih ini ngentekke guru 5 lho Oh Pak. nggih. Nggih. SMP sampun mamah pacar. Niki kersane caping gunung sinten mangke sing sinten Mbak? Niki Vino. Ngoten jenengan nggih. Nggih, caping gunung riyen. Nggih, dos pundi? Nggih, caping gunung. Nggih. So, napa mlih Pak? Pun mumpung niki sing do melek, mengki sedelok melih ngantuk lho. Oh nggih pun tapi matur nuwun. Wah, Pak Sumarno ngersakaken napa? Caping gunung napa helm kota? Oh saentene. Oh, tak piyayi kaya ngono lho Pak Marno kuwi piyayi jan nyantet tenan pun to nderek pun sak wontene nggih. Enggak tapi gunung anu bukan no. No. Oke. Yo. Dek jaman perjuangan jor kelingan anak lanang
kabeh gunung gunung bisa dadi kutha kene ora ilang padha wah meruntus Mbak meruntus niki napa keringetan Nggih, saya sangat 13 tahun wis ora tau nyanyi malah Masya Allah. bengi-bengi Tapi tengah saya wengi kan sangat, Pak menika matur niki nuwun, Pak. dilajengke Setya Tuhu Mas Dalang nggih nggih tak Oh, kula tak ngentekke niki Oh nggih, Nggih. Pak. Setya Mbak, Tuhu. sinten? Sing ngasta sinten, Pak? Panjenengan milih ini prasmanan, milih. nek kersane anu nyuwun tulung mangke Mbak Niken mawon nah sing bintang tamune sing gawe aku reso turu rong bengi niki lho nggih nggih Rawoko nduk ayo. nggih nggih Aku kang setya satuhu. Itu kuwi. Oh, itu toh. Nah, Ora. Apa lho? ya nduk meneng. Nada dan irama. Pak Marno nyuwun pangapunten mbok menawi kula sakanca wonten bab ingkang kirang pranani penggalih. Nggih. Ora dadi apa? Nggih sami-sami Pak. Aku kang satya satu ya. Niken Salindri. Aku kang satya satu wit biyen nganti saiki babasane petang kapapa benar andika pangayomanku lahir batinku wis nyata andika samene kurang rano tanda jati pasang sene rika Dadi Mbak Narto dudu karepe dhewe. Oke, terpengaruh kendangan yo masih lagam yo. Ki mau garapane Mas Nopal iki. Ah iya, tetep goyang, Yo. Ayo. Tidak. Andika pangayomanku lahir batinku wis nyata banyu satya kelatan Terima kasih banyak Pak. Mugi
mugi-mugi Matur sehat nuwun. selamat wilujeng awet leh momong anak putune mugi-mugi mboten kapok lan benjing. Amin, Taun ngajeng nanggap malih nggih, Pak. Lek iso mboten taun ngajeng tapi bulan depan. Amin, amin. Amin ya. Lanjut nggih, Pak. Lagune sing jigrah nggih, Pak. Nggih manut kula nggih, Pak. Nggih. Monggo. Kok takon tahu dhewe jawab-jawab dhewe. Ya ben. Oh senengane. Wah. Jebule ya iso goyang cah. Apa? Niken iso Ya goyang. iso kene Jajal juara sik siji. yo. Golekno lagu sing goyange nganti keser-keser piye. Lah awakmu apa? Oh, aku nonton. Ngalah. Apa Penak. nduk kira-kira kuwi? Niki lagune bebas, Pak. Monggo, bebas. Niki duet kali sinden-sinden mawon nggih. Oke, silakan. Nggih. Sing lagune rancak mawon nggih, Pak. Oh, Lagune niki lagu zaman dulu tapi viral kembali. Oke, rancaan ayo. Ting-tingane sapira, Mas? Sakmono. Cilikanku rambutku dicukur kuncang. Tatoku saka karung gandum. Klambiku warisane Mbah Kakung. Sarapanku sambal korek sego jagung. Kosan wonten ing kali
sawala iki cerita saka wong tuwa padha jaya monggo tanga iki cerita saka wong tuwa ana caraka tata sawala iki cerita saka wong tuwa ana caraka tata sawala iki cerita ana suntuwa ana caraka iki nyapa terakhir iki sing diarani suwuk batrentek ya iki. Suwe cilik ilang. ning iki mau ki garapane ki Madangkara ki urung enek sing tak omongi lho. Oh iya ta? Lek aku ki arep nyanyi lagu iki. Iki dadakan. Iki mau mendadak. Oh kulino. Tapi grup Madangkara ini Madangkara ki aja meneh kok lagu dadak, job dadak. Kulino. apik ya Pak De. Job dadake siap, job batal langsung kudu kabeh doang. Sampun apa malih Pak? Sing bareng-bareng iki lho. Iki Ya, lho, monggo iki. monggo bareng. Bir, Katresnan sejati ya Pak. Jak nyambut gawe. langsung, Mas. Jak nyambut gawe. Ada Mbak Birgita, Mbak Winong, ada Mbak Kesi. Mbak Kesi. Kowe kualat kowe. Hah? Mbak Tuti. Oh, Mbak Tutut. Ayo Mbak Tuti, Winong, Bir. Niki Mbak Anis mboten? Mbak Anis niku sing klasik-klasik. Kersane terhibur. Mbak Anis gen lungguh tak sawangi wae. Tanggal 15 Wes, iki wis tanggal piro kok 15? Loh, saiki tanggal pinten, Pak? Hah? Saniki tanggal pinten? Tanggal 14. Loh, sesuk tanggal 15 ki. Oh, iya. Ayo. Ya. Pas. Tanggal 14 Padang jinglang bulane bunder sasar. Pade sawangen aku ta. Ora aku sik nyawang ana sinjene ya lek. Ana nyawang aku kadang aku mau ngene-ngene. Wis sesuk tak gendong lho kowe. Oh, kok senengane iki lho nyawang sinden padu ki. Nyapu, kok nyawang sinden iki nyapu. Aku seneng kok yen ana wong padu malah tak umupi kok. Apa-apa sayang. Gak sida, Mo. Niken. Ayo Mbak Winong, Mbak Birgita. Lagune sing apal Kali apa? Mbak Tuti. Sing apal apa? Wis tak bareng ngono ya menyat ngono. Katresnan sejati. Lek ndak apal, gak usah nyanyi, tak nyanyi ae ya. Ayo. Ayo. Penting kita kebersamaannya. Sing penting goyang yuk. Ayo. Ya ngono lho. Bu Kesi. Kula ket dewingi dereng anu ya, Pak. Apa? Dereng ngerti jogete Bu Kesi. Apal ora apal ngadeg sik kae lho. Sing bedhok lho apal dader pokoke. Wis Sing tak dukung le. Sing beduk notasi pertama. Nyanya. Oke. Wes kono. Yo, Ayo. Oke, kanca-kanca pengkrawit oke tau pisan. sudah Oke. Oh, apa iso. sudah ready. Purba sejati. Katresnan sejati. Monggo ya yuk berpacu dalam melodi. Oke. Hey.
kasih. Terima kasih. Wah, kompak Mas. Nggih. Nggih, gendut niki kan matur nuwun ya, Nduk ya. Matur sembah nuwun, Pak. Pak Digareng. Nun.